pirsawan yang budi. Nembekan dongol, Cak. Buaya badut metu siwar-siwur. Ya Allah ya Rabbi Agung. Siraku Yoni uripe kelakain-akeh ku Yoni. Pokat kita ku jam 5. Jadi masih adri per gini. Masih maghrib ini. Ya Allah, biang barang metu kaji. Iya Yoni, alhamdulillah. Sakit magadul Gus dari kaji. Priben kabarnya Kang Kaji? Waras nang congklang. Kaji soten silama kaji dudu umum karo batur. Dari beli umum priben nang. Kaji kuana artine. Artinya apa kaji? Sikile lah kasih J. Kapan digadekna Yoni? Gila-gila bocah. Allah Gusti Agung. Ya Allah, moga-moga congklang cocotnya diruwes. Silama kaji gak beli umum karo batur dul. Dari beli umum priben. Hari mimiku wuma kana haji kan ning tanah suci. Bener. Silama lunga kaji ning tanah abang. Lagi apa setengah tanah abang Yoni? Ya beli umum iku je. Iya sebagian Yoni. Hari mimiku wuma lunga kaji ku ning tanah suci. Tanah suci. Numpake gak onta. Onta. Silama ning tanah abangku numpake dudu onta. Numpake apa gandule? Numpake kirik. Cangkem pun ya. Kok suka gila-gila malih-malihnya gandul mengkenen. Hari mimiku wuma balik sing tanah suci ku oli banyu jang-jam. Oli banyu jang-jang. Dinunge adem. Ademnyes. Silama balik sing tanah abangku oleh banyu uyu. Nah, diinungnya nyegrak Yoni. Sakit peraikun ku ya. Hari mimiku wuma nang kajiku oleh-oleh ke oleh kacang gawil. Oleh kacang gawil korma. Iya, sing dipangane gurih. Gurih kok si manis sedep. Silama mangkat haji sing tanah abangku oleh ke kelungsu. Kelungsu dipangane gial-giol kayaknya. Ya, Si kayak mangan tukang gong ya wis kuntune melesat. Tapi bersyukur dul tidak kedua Alhamdulillah sudah dikaji Yoni. Aduh ceritanya ki mangkenen dul. Priwen nang. Artinya kita karo siraku yang bebaturan ora. Ya iya. Siraku jarane ku kelaran ning rumah sakit. Bener Yon. Jadi kita wong karo batur kan niliki ya. Niliki ya bener ku Yon. Nah, karo soma kita ku manak nih. Ning rumah sakit ki. Iya. Iya. Ari kun gandulin tiki ning rumah sakit ki. Iya terus. Ning ruangan kin langka. Iya. Ning ruangan kin langka. Langka. Ari nama gandul sining ning rumah sakit kini ICU tan ngenti. Ari kan mah ruangannya khusus gandul baje. Ning apa Yoni? Ning jero WC. Lagi apa sih Yoni? Mangsa di rumah sakit di WC ning AC ta Yoni. Nah, ceritanya kita ku balik terus ngwadon sudah sirama mana balik ngumah. Ngono kono sirako. Kok kita niliki keluarga di gandul melas. Melas. Sebab lagi anak kebutuhan. Iya Yon. Yung prine bega bakasana gandul na reyang. Nah. Anak gandul ya anak reyang. Reyang. Begitu wis tekang dalanku ketemu karo mbok tuane sira kan. Iya. Mbok kira tak kana. Mboke gandul kana. Dodok penisor pelem. Iya. Bari nyisi kinang kan. Iya. Ai anak uwa. Iya. Ai menak apa emang Yoni ya pengen niliki yung gandul langka. Bener Yoni. Cuman yung wong tua kita kotak aku ya wong tua nira wong tua nereyang ya, ora kana. Iya Yon. Ya layaknya wong tua lah. Bener Yon. Tak pay duit kita ku seket. Tak pejeti. Pejeti. Ya hitung-hitung wong tuane kita kah. Ya iya Yon. Hari rabi ni gandulnya ngenting nang jero. Iya. Kita ku mancing mana. Mancing. Sedurunge mancing ku ketemu karo anak sira si Ploek kah. Si Ploek Yon. Dodok bening meja jabak kah. Nah terus priwe Yon? Ai nok wek lah jemang yo. Ya wek kok bebek. Iya. Bocahku ya Allah bokiran ngen dia nang jero jemang. Iya Yon. Ya melas ngenes kah. Terus priwe ku Yon? Ya tek sayang. Iya. Tek keman ya layaknya wong anak. Iya wong anak Yoni. Tak elu. Bener Yon. Nyanok duitnya tepai 20.000. Bisa boleh kau ngaji. Iya. Bisa boleh kau sekolah. Iya. Ya anak kira anak re. Ya, iya bener. Bokira ngenti sun kan anjero jemang. Iya. Aku mancing. Mancing sedap. Ya narabinira kan lagi dodok kursi bebari ngenes. Iya Yon. Ya Allah we yang aja ngenes lah ya mang jadi kita uje. Laki nih kita aja menang banding kana jero we saja kita ku jangan ngenes. Yang rabi yang ya ora? Iya iya. Ya layaknya wong kalaki rabi kah? Bener Yoni terus priwe lah ku duitnya kurang 200.000 cek sing aku belanja kanggo liwat. Yang rabi yang ora? Ya iya Yon bener. Yo aja. Mang Yoni juga kata lak gandule.
Ayo bagai jeung jero. Jero. Ya layak kamu laki rabi kah? Ya wong laki rabi ya yon. Ya bener orang mongonku. Bener yon. Ngatang-ngatang rabi nirak ora. Iya. Ya wis lah kemaning ora. Ya diperkosa yon. Bener yon. Ya rabi nirak. Itu sodako ba yon. Cangkem kun gula enak-enak gila-gila. Ay bukan mayas Ya mau karo batu kok kayak kau nendul. sira mapada bae karo katrok ho. Contoh wong bebatu maka roi weru. Akrab karo gandul. Cek utuh, cek duit, beli kayak cakep sirang remek yon. Ayo kono. Sira ki batu anggar karo tiru. Hah? Tiru ki durung metu-metu kini. Beli. Yo de ganti ki batu tiru. Pas aku orang wis ning kene. Tiru tak ini. Ya tiru ki bocah ki. Raiden ti. Sira katon raine tiru. Bocah disangka rai aul. Bangor kuyoni mah. Bocah ngece sira bako yon. Sing endi bocah takonan. Gandul. Ya Allah, siraku kegili-gili. Gila-gila. Batu kegila-gila kegili-gili. Sira ngomong. Bocah kudu apa sih digawe? Reyangku mau kuning umay sira. Apa maning? Mau Yoni. Masa rabi kita kanggo bacakan cak. Beli. Priven sira priven maning. Sira kuning umay dua kirik. Benar kirik. La ilaha Kirik illallah. belah. Bopi kan aro. Iya Bopi bener Bopi. Kirik gandul. Kiri kek kan mungkin. Cerok kudu kiri. Reyang marak ning umay sira. Heeh. Barang kiri ke sira kan ilate dawa. Jawa. Iya. Heeh. Mendisin kono ganduleku. Jaran ka kiri ora ro. Iya. Hari rabine gandule mendi. Ya Allah. Terus Sun gandule mendi. Kiri ke sira ku manjing sletep ning kameran. kameran. Heeh. Metu maning trojol. Trojol. Sun gandule lagi apa? Lagi rabine. Jorok-jorok iya deh. Pada ngece-ngece ya deh. Jadi sira ku lagi kono. Beli. Soak lah kayoni lah katiru ya jadi Ya Allah gandul. mau diperkosa gedang Yoni. Iya diperkosa kirik. Aduh ya Allah. Aciran apa dolan-dolan kok. Perlu nih mariang ki gandul garapan ulem karo sira. Aduh acara apa sih? Arepan kanda karo sira. Kan. Arep ngobrol karo sira. Ya aku sih ulem-ulem ketek. Ya jareng basane. Iya. Reang iki lagi duwe gagasan. Gagasan. Ning desane Reang, Heeh. Ranca Bugang, Heeh. Ranca Sari. Iya. Garap ana penyalonan. Penyalonan. Calon apa, Ru? Calon kuwu. Iya. Sing dadi kuwu Senang Wamin. Terus Senang Wamin bakal dadi Nalendra. Dadi kuwu Rancasari. Mung Reang Ki Gandul lamun Senang Wamin dadi kuwu, Reang gagarep lamar dadi wong desa. oh, sira kepeda di wong desa. Pengen dadi wong desa. Arep lamar dadi jero tulis. Tertulis mah